Kan kancaku. Yo. Aku butuhe nemen tegel kan. Nah, piro? Sambayare nyobot nempur. 100 ya? Satu tambahin. Ah, iki pin ora ono sebor ora apa 100 iki diwipol kok. Cuman oleh seprapat ra. Ya aku malah suwe bae pan ngempuk. Omah berase entek pala Nah, bingung. iya, 100 nya. Aja satu tambahin. Ora gede 100 aku dulu. Wis diduli berat bae wis. Ya mengko wong mali. Ono omah. Ono. Ya, ora kae iki. Yo wis. Nggo. Piro berase? Nah, kanas. Piro seprapat ra? Ora. Ya seprapat ora kae iki ya.